Cik nyun pangapunten kunjuk sagung para lenggah. Cik nyun pangapunten Bapak Ibu sagung para tamu. Kasih keksawetawis wancinipun salat dhuwur nyun pangapunten mangke pun lajengaken malih nuwun matur nuwun. Para kadang muslim monggo ingkang kepareng badhe nindakaken salat dhuwur kula dherekaken nuwun. Para lenggah para tamu monggo kula dherekaken panjenengan sedaya anggrahaken pasagata ing sampulumadi saking biyanipun Bapa Kasita saha keluarga. Linangkung kalawa ingkang rawuh namung dereng dhahar monggo. Daharanipun jangkep wonten ing meja dhahar monggo Bapak Ibu Kang Mas Bayu saking para lenggah para tamu. Kula dherekaken anggrahaken pasagata ing sampulumadi kaaturaken kanthi mardika ing penggalih. Nyuwun pangapunten ngambali atur kunjuk sagung para tamu ingkang kinurmatan. Mbok bilih anggenipun sami lelenggahan kalawa dereng dhahar monggo Mbah Kasita lan keluarga sampun nyamaptaken dedhaharan saunjukan wonten ing meja dhahar monggo dipun rahapi malih. Ugi para kadang panglipur sing urung maem dhahar sik.
ciling tawang kaya wong edan wak mami kasmaran mring sira Nimas bisa timen gawe brangti manuta duh wong manis sun rasok dadyogar waku jo sira tido-tido katresnanku nandes ati Singoterta lekanono brangta ning wang intro katresnanku lahir batin senadyan bendina tan sinanding panyuwunku mring sliramu muga aja lali marang aku butuhku ora kae-kae nanging aja kok beda-bedake ku tansah sabar narima boyo apa kabeh bakal tak topo kelingano ojo lali marang aku pamintaku kaya biyen nalika ketemu cek tras naning liyan urip iki kaya kemladean pancen kabeh wis pastine aboten yo tak lakonane
tresnanku lahir batin sanadyan bendina tan sinanding ku tansah sabar narimo boyo apa kabeh bakal tak tampa butuhku ora kae-kae nanging aja kok beda-bedake ku tansah sabar narimo boyo apa kabeh bakal tak tampa kelingano aja lali marang aku pamintaku kaya biyen nalika ketemu cek ancek tras naning liyan urip iki kaya kemladean pancen kabeh wis pastine abot tenten yo tak lakon nane kegendingan sineling tembang langgam campur sari. Napa Mas? Capek gunung nggih. Monggo nek ajeng bawa mriki mboten napa-napa. Jane ngancani aku Mas. Nggih. Menika Suwarawati sing bawa nggih, Nyono Devi. Apa? Nyono. Krishna Dharma Santi ingkang saking Sragen Nyono. Request capek gunung no. Sak bawane. Loh, kenging napa kok ngati-ati? Njuk dirogoh ngono kae. Nah, aturan jumeneng Mbak Krisna. Kersane Sumerep sing mriko. Ratu Pak Jurono ora apa-apa. Nggih. Oh, nggih mriko. Dan menika Pak Budi mangayu Bagio temanten Saripit. Iya. Ingkang putra nggih kalih Pak Kasita. Putrane Mbah Kasito sing pungkasan. Donga pangestu mugi-mugi temanten Saripit Bagio Mulya Salaminyo. nggih. Akeh duwite kebak rezekine. Kebak Tunjone rezekine, ben bisa akeh gayuh. duwite, Bali iya. sopan kang winastana saking mawaddah duit warahmah. Amin. Monggo Mbak Krisna. Nggih to lagi.
Pak Budi mesake aku. Aku ngerti jane duwe anu, duwe apa? Duwe kekarepan sing tersembunyi. Piye. Iya duwe. Besok ini ana job player sak MC-ne Nah. do beli to. Monggo katuran larasipun napa? Lindro napa pelak napa racing napa monggo. Nggih. Monggo sak kersane. Pelok racing. Mas Anggon peking nyuwun titinganipun. Manut sing perintah ayo. Mangga. Saben bengi nyawa konang yen memajang mung karo janur kuning kembang wae wetan gunung pacitan sarawi janang panas hutan panas udan aling-aling caping gunung nadyan wadon sarta lanang enomane banyu bening Buka celuk monggo Mbak Krisna. Saking karawitan gugur gunung monggo. Dek jaman berjalan bola enggak putra lagi bilen robat mon sanento badai jingman cari wis
alah. Oh alah. Caping gunung dudu bayong nggih, Pak Bud. Caping gunung nggih dudu sarung. Pak, ngoten Pak Bud. Dicek mriki Bud. Nah, Pak Bud nggih. Caping gunung dudu sarung lak benten. Itu. Nek caping gawe tutup rambut, nek sarung gawe tutup jempol sikil. Kok iso jempol sikil iki lho? Kok iso jempol sikil? Nek caping ditutup rambut. Ora iso no. Caping kok. Iya. Nek sarung gawe tutup jempol sikil. Ya ora iso. Budal kene pisan. Iya. Adek ra gathuk. Iya, pokoke kuwi ngono. Kowe nek ngomong ora cetak. Lah pripun? Nek ut ngoten. Dicetakke to. Dicetnakne. Nek caping damel tutup rambut. Heeh. Nek sarung damel tutup jempol sikil. Loh. Ngoten. Iya. Iki dagelane sesuk nek manyang kula nggih. Iya, tak macak jagung 200. Adek ngono. Monggo. Macak bagong 200. Iki mboten napa-napa. Bagong iki gugur gunung niku, Pak. Nah, terus Sekar bisa ngebeles gunung desa dadi ya. Dek zaman perjuangan jor kelingan anak-anak biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang katurutan sing dikejar biyen nate janji ning saiki apa lali ane gunung tak jadangi saka jagung yen mandung tak sirihi caping gunung sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara lapa Anjing sampun Caping gunung sampun dipun aturaken mugi katampi pinangka panglipur langkung-langkung panjenenganipun kadang kula ingkang ngersakaken kala wong ajeng. Monggo sepisan malih ngambali atur Bapak Kasito saha keluarga kunjuk panjenengan para lenggah para tamu pasugata sampun lumati monggo dipun rapi dipun resepi kanthi madya ing penggalih sembari panjenengan menikmati hidangan yang tersaji kula sak kanca ngregengaken swasana atur panglipur sawetawis kunjuk para tamu.